Komunikasi kawan-kawan terbaru melalui Jersey. Yakin orang habis tenang dong, sumpah orang habis masa Allah orang itu dong matinya aku ngambil siapa? Gue gimana kondi, aku yakin aku sumpah loh pada di bawah mungkin orang habis masa Allah, aku kan gue master ya sama kami lagi itu tenang dong so. Ini kan berkondi jajah, berkondi aku dari Rembang Rembang siangnya ada Jatirogo Jatirogo saiki masya Allah pitangnya lorok pak jajal sopo enek tukang pijet gini tenang pak sopo pitangnya lorok teko Rembang terus teko dine Jatirogo saiki ning kene layak ambune kepelendeng ya aku saiki kepelendeng ya aku luwung delok mas nyumet-nyumet Yuswana bin mambu wangi ya mosok ambune tepak wong mati mulai nae wae iso mati berarti tarik sis thank you.
kuping perkenalan. Iya kok padenane tak gembleng. Kok gembleng. Wong cak cilik-cilik mbok gembleng dalem mah. Kowe gembleng iki lho. Kowe gembleng iki lho. Gembleng penggura Mas. Gembleng penggura karo cucak iki. Ping telu. Masa Allah, kowe kok ngatasi mati cah piro siji lho, telu papat. Atake dhewe sing bengi kok gembleng. Iki mung sak dulu. Oke. Penake iki dibacokke mah ya. Nek gak dibacokke ora. Terus kok iso. Penake iki cara senengku ki aku ning iso. Terus. Bapakku yo mawon semasa wae. Iya. Cah iki gayane iki madhep rono. Tapi mripate madhep rene. Lha sak terus bapak kok iso. Nah iki dibacokke maneh. Ayo. Yeah.